kan dadak bengak-bengak wae. Aku njaluk dikawenke. Lah dalat jebule kok ya njaluk kawen to. Ya rusapa sing penting ana nyawane. Lah dalah kowe iki kek piye to, Cong? Jenenge njaluk anake wong ya kudu eneng nyawane. Jenenge nek nyawane piye to ki? Saya nang budal dijaluk saiki ya. Singgah watan kuluwe ana ketan aku tukokno. Singgah aku wis gedhe ana prawan coba takokno. Tole simbok penting kawinan aku iki mbok wis mendem wedokan aku sing ora bisa awan pengen ketemu ora gampang wong pepojoan Ilah dalam kok pinter teman iya dolek manik kok baik bisa kasambatan watan kuluwe yang sarapan lono aku tukokno singgok aku wis gedhe ana prawan coba takokno tole simbok penting kawinan aku iki wis mangga